Apa takok? Takok apa, Mas? Dalane minggat niku ndi lho? Jalan apa? Minggat. Aku diperintah minggat maratuaku lanang. Perkara nih. Sani didol men. Bojom Iya. didol. Iya. Aku terus kon lunga. Sik, man. Tak gatukne omonganmu, kowe mau mulih. Heeh. Ketemu Sani apa ora? Ya ora iki berase cetak gawa. Mulih gak ketemu Sani? Ora ya men. Man. Sani iki mau liwat kene. Loh. Kok ora mbok jak balik lah men. Kok ngrasakno ngejak balik? Digawa wong iki wonge gedhe dhuwur, ganteng. Sing ngawal wonge akeh, Man. Sugih ketoke. Sugih ndi karo aku? Waduh, Man. Ono dhuwit do disebari. Wah, ngger apa tak jupuk tanganku lho didaki mang barang. Amen jimuk dhuwit sing ceblok. Oh. Tegese kowe roh Sani. Ngerti? Sani digawa wong ndi, Man? Kediri. Kediri men. Wong Kediri, Man. Kowe roh Kediri. Roh. Endi iku? Ala kidul gabus menggok nganan Mbak Romo iku dak Kediri. Ndalingan. Ndalingan aja ana nggon piye kok maroro. Ketoke ana. Ngene lho. Mbah ning tinggone Kediri, sing penting awake dhewe goleki bojomu. Aku mang dikongkon mbokku. Terus Jarene Sani ku je seneng aku, goleki ya le ngono. iya iki mang digeret-geret mboten. Berarti saniki ora seneng karo wong iku dipaksa, Man. Kula pun gadah bojo gimen, bakal larang ngono. Sani. Iya iya. Ayo digoleki ning Kediri. Aku ora roh ya men. Engko tak dohno ning Kediri. Takok wong. Iya, takok wong sak kepethuke, anggere ana wong ditakoki Kediri iki ndi kok ditakokni. Aku mbok ter. Ya tak terno ya. Ya, Ora wani. wis gono aku. Momong. Wis ayo, Man.